Sing apik aja kesusunya. Aku tak pamit ya Tanjung. Ndongakno kakak sak ora apa-apa. Aja kesusu. Aku pamit Tanjung. Hati-hati. Iya Tanjung. Dadah. Dadah. Muah. Muah. Jare opo? Kok malah marah gitu. Iki barang lunga kuwi ndang teko. Ayu sing kowe iki seneng aku ngomong masing apik yo. Oh, gawe bawa sing nggih bawa sing. Jadi Tanjung. Tresnoku marang siramu kuwi ora ono. Wes. Wong wedok ya kecu mesti aku. Sami Kang Mas. Awake Sinipun Ati Tanjung kanggo panjenengan Kang Mas. Mboten wonten lintu Kang Mas. ngono ya Ayu. Kang Mas. Tresnamu kaya apa wong iki? Lair tulus sing